Bapak kurang piye karo para Pandhawa aku tak takon karo sampeyan Kres. Lho lho. Kok malah kurang ajar karo aku? Aku ratu. Ratu wae tuwa aku mbangane Kresna. Mula aku ora basa karo kowe ora masalah. Ora ana walate. Sampeyan nglarake ati kok. Bapak nyuwita Pandhawa niku kula wis matur ngarep to, ora golek bayar, ora golek pengalembana, ming netepi kewajiban minangka dadi pamomong. Bapak niku pengen bangun kayangan niku tulus lahir batin. Nyatane bapak omong kali kula niku karo brebes mili mripate. Niku tegese pancen lahir batin bapak kepengin bangun kayangan. Kok ana ratu sing ngantari bapak kepengin duwe derajat pangkat sarana kepengin melek pusaka telu. Ya kuwi pusaka Tumbak Kyai Pleret. Nesu kok kleru. Aku ya ora nesu kok. Aku turu wis kok kleru kok. Lho, kok turu mlebu omahe tanggane ngerti-ngerti glesak. Ditendang sing lanang aku. Lho kok nang kene. Dadi sampean kok dadi tekan semono le mikir. Bapak niku nek gelem dadi dewa, sampean mung titi sing Bathara Wisnu. Wisnu niku anake Bathara Guru. Ha ngerti aku. Semar iki sapa? Sang Hyang Ismaya. Ismaya iki sapa? Kakangne Bathara Guru. Lah kowe iki mung dadi anak keponakane Semar kok nglelengmu liwat ukur to. Kula ora wani karo sampean. Yen ora wani kowe manut karo Setyaki. Mboten nek kon manut. Njaluk ngapura karo Sri Ndrawati. Ora. Tegese wani karo Setyaki. Ora wani. Ya aja gawe bingung. Angel to kowe mesti kan. Bingung kowe mesti. Lah omongan karo kowe bingung kok. Aku ora wani karo sampeyan. Nek kon njaluk ngapura aku emoh. Tegese kowe ngeyel, kowe ngengkel. Pancen ket biyen Bagong ki didapuk dadi wong ngeyel. Nek ora dadi wong ngeyel dudu Bagong. Saiki ngene. Aku ngono. Ngene. Ya wis ngene piye? Ya kowe tak boyong. Nang ngene sapa? Sinuwun Ndrawati. Kon ngopo? Njaluk ngapura. Kowe lha iki piye ta iki? Paham ora kowe? Aku ora gelem. Ya ora gelem kowe tak ajar. Lho. Arep ngajar Bagong? Iya, dasar pranyata. Kowe lah. Salahku napa? Kowe ora gelem nyuwun ngapura karo Sinuwun Ndrawati, wajibe tak ajar. Lah nek kowe arep ngajar karo aku, apa dianggep aku wani? Sekecake Setyaki aku tak mlayu wae. Gong, lungguh sing penak. Arep mati kok lungguh sing penak. Mbok wis ngene wae langsung tes ngono gak modar. Kula ngerti nek sampean mesti diutus Ndara Kresna kon nyekel kali kula. Mriko dicekel Ndara Setyaki ajeng mlayu sampean methuke mriki nggih to. Wah, mboten napa-napa. Lah pancen ajeng dipateni kula mati ora apa-apa. Ning titip anakku mlima. Ngopeni. Bojo kula aja lho. Ora kowe kok nangis sing apa? Nangis wae arep mati kok. Al-Fatihah kudu Ki Seno Nugroho. Bismillah. Dereng ngantos paripurna anggen kula nampi sabda pangandika paduka menika mboten pangling kados dene sowanipun Bagong. Atmajanipun Ki Lurah Semar Badranaya. Jagat wasaning Bathara wayah Bathara jagat. Mbok menawi Bagong sowan menika pancen dipun utus dening tiyang sepuhipun, Yayi. Tumunten katimbal ana menapa wigatosipun Bagong dene sowan wonten Garing Amarta. Koko Prabu kasekcakna ingkang prayogi wonten ing nadaning Datulaya kawula napa Yayi sampun boten kirang sekeca. Panakawan Bagong padha kaniraharja sapraptanira panakawan. Panakawan Bagong. Nun Amit pasang Kalimantabe tinebena ing ila duni dumawahing tawang towang sinuwun linepatna ing tulamanu. Kepareng kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti kula kunjuk raharja saklakumu niring sambikala tebih saking Rubeda. Sesuk meneh nek sowan Nalendra kuwi aja mung nganggo kathok tok Bagong. Sing nganggo tata krama, sing nganggo sopan santun. Niki wau jane komplit sandangan kula ning dadak mandheg lapangan ngunggahke panggung. Mengkono Bagong. Nggih wonten acara merti dusun. Kok ora wiwit-wiwit kula mampir ndelok niku lho kok mburi kelir kok geger. Jebul nek mboten wonten kula wis ora rampung. Iya Bagong. Nggih. Ngono to Bagong. Kasinggihan mongko gremes aku kula terus klambi kula kula uculi kula pepe teng mriko. Lah kok ora tok gawa pengko nek ilang. Lah sampean ngijoli. Lho. Ming arep gorek sing anyar. Mekaten sinuwun. Prayogakno nggonmu lungguh. Sampun mboten kirang sekeca. Ponokawan Bagong padha raharja sak praptamu. Sinuwun Darawati. Iya Bagong. Oh nggih. Pangestunipun sinuwun Kresna wilujeng lampah kula bekti kula kunjung nggih sinuwun. Iya ya Bagong. Pangestuku tampanana Ponokawan. Kula pundi nggo jimat paripeh ndahyanana ing kasantosaning ira. Iya. Lho. Ora usah nganggo ira. Oh nggih, angger kebablasen kok. Ndadosaken kasantosaning lahir batos. Iya Bagong, prayogakno ya Ponokawan. Nun nggih. Sampun mboten kirang sekejul. Ponokawan Bagong Badharaharja sapraptamu. Ndara Werkudara. Iya. Wilujeng den bekti kula kunjuk. Iya, prayogakno. Nun nggih. Yen dudu kowe tak kira ora bakal entuk munggah ana ing Datulaya. Ing atase Ponokawaning Pandhawa munggah ming nganggo kathok. Nek gandheng kowe Ponokawan Pandhawa mesti dipenehi palilah karo para nayaka punggawa sing jaga ana ing sakjabaning rangkah. Nun nggih, aja wedi kalih kula, kula niku abdi kinasih. Iya, prayogakno. Nun nggih. Bagong Raharja sapraptamu. Ndara Janaka. Iya Bagong. Wilujeng bekti kula kunjung nggih, Den. Iya ya tak tampa Ponokawan. Bagong padha raja sapraptamu, Bagong padha raja sapraptamu. Wilujeng Ndara kembar bekti kula kunjung. Iya Bagong pangestuku tampanana. Iya Bagong pangestuku tampanana. Nun nggih, sanget anggen kawula mundi. Yem kowe ora mbageke apa yem? Tobat iki ora Bagong wilujeng. Wah, pangestumu apik. Wah, jan saya lemu kowe. Inggih, nggih. Dos pundi kabaripun? Apik, apik. Sehat aku ya wis ora kekurangan apa-apa ya mung kurang sandang pangan. Inggih. Adimu ora mbageke aku. Mas Bagong katuran wilujeng rawuhipun. Pangestumu slamet aku. Dicilikke awake ndak kena lara jantung kowe. Inggih. Wonge anggere lemu-lemu, gajihe engko nutup peredaran darah. Jantungmu ngrekoso kowe. Saiki mongko ana virus, ku nek wong lemu-lemu nek kena virus corona. Inggih. Wis rombongan corona, Bro. Dereng. Lho kok rombongan corona? Corona komando rondo anyaran. Mboten, kula tetep setya bekti kaliyan semah kula. Bagus, pancen ya ngono kuwi. Sing jeneng wanita kuwi jarwa dasake wani ditata. Ha ta? Nggih. Kudu wani ditata karo piyai kakung merga wong lanang ki nek do ngarani Gusti Allah katon ngono kae. Tangan tengene sing gawe urip. Mula wong wedok ki nek nganti wani karo wong lanang dosane tumpuk undung. Ora ana pangapura. Inggih. Ngono? Nggih, ngestakaken dawuh. Aja sok wani diblanja pira-pira manut. Inggih. Aja sok protes. Nggih. Wani karo wong lanang diazab. Nggih. Ponokawan Bagong, wonten dawuh sinuwun. Ana wigati apa dene sira sowan mangka tanpa tinimbalan? Apa saka awakmu dhewe, apa saka diutus dening bapakmu Semar? Sepisan kepareng kula ngaturaken tebah Siti Sekel salawuhe. Kowe iki nek ora iso basa iki rasah sok basa. Tebah Siti Sekul binung teling ron klapa. Maksud kula ngoten niku. Tebah Siti Sekul binung teling ron klapa. Apuren to, hambok bilih wonten lepat kula anggen kula munjatung sanipun Sinuwun Prabu Darma Kusuma. Ora dadi ngopo Ponokawan. Matur sembah nuwun. Ingkang sepisan kula menika ngaturaken sembah sungkem gandheng sampun dipun tampi. Angka kalih kula ugi dititipi Bapak Semar ngaturaken sembah sungkem kalih Ndara Puntadewa. Iya ya Bagong tak tampa. Angka 3 kula dititipi sembah sungkem kalih Nala Gareng Kang Mas kula. Iya tak tampa Bagong. Angka sekawan kula dititipi sungkem kalih Kakang kula Petro. Katur Sinuwun Prabu Puntadewa. Iya Bagong tak tampa. Angkat salajengipun kula dititipi sembah sungkem bojo kula. Iya Bagong. Nah, sakteruse sungkemipun garwanipun Mas Gareng mugi kula trinampi. Iya Bagong tak tampa. Garwane kula pancen diutus Bapak Semar. Dene angka loro kula duwe sedya pribadi kali Sinuwun Prabu Puntadewa. Ning sing ajeng kula aturke niku sing wigati riyin nggih menika kula dipun utus Bapak Semar. Diwangsuli karo bapak ming mendel mawon. Terus kula sowan. Jane ana ngapa to, Pak? Nek Gareng ngopo Bagong? Klebon kewan cilik-cilik niki lho. Mula cangkeme aja ombo-ombo. Ha ukurane wis semene kok rumanane. Ah. Kula matur karo bapak, jane bapak iki eneng ngapa to? Bapak iki sebabe ngopo kok meneng wae? Ngene ya Pak tak kandhani. Nek bapak mbiyen ki gula wentah anak, aku ijik cilik, Gareng isih cilik, Petro isih cilik iki dadi tanggungane wong tuwa. Ning nek bocah-bocah wis do mentas kaya ngene iki ki kudu bocah sing duwe tanggungan nanggung uripe wong tuwa. Mongko kala-kala bocah saniki ora duwe perasaan kaya ngoten niku. Malah kadang kala kon ngrumat wong tuane wae, kono rumaten, aku sibuk. Aku ora sempat. Mongko wong tuane wis ora iso mlaku lempoh nang ndi-ndi dadak digendhong. Akeh bocah sing ora gelem ngrumat wong tuane kaya ngoten niku akeh. Lah kula aja nganti dilokke kaya ngoten niku arepa bapak kula niki wis tuwek. Nek duwe kekarepan ya kudu kudu kula minangkani. Iso ngluluske gegayane bapak. Gek wis Pak, gek ngendika. Bapak ki wis tuwa, nek ndek pinginan apa-apa sing tok jaluki iki anak-anak. Nek bapak ora gelem bloko karo Gareng karo Petro saiki bloko karo anakmu Ragil. Bapak pengen apa? Bapak kepengin gegayan apa? Saiso-iso anak mituruti karepane bapak. Nyeneng-nyenengke karo bapak. Gek wis. Sekawit bapak mendel mawon. Sareng kula cedhaki, kula suruh muni, kowe semaur ora apa mayak tempiling. Lah iki jenengane karo wong tuwa kurang ajar. Mana mboten ngoten Semar niku ngeyel e. Terus Semar ngematke kula. Terus sirah kula dicekel, cek. Pancen anak sing ngerti dhewe karo wong tuwa ki ming kowe kok, Gong. Gareng kae tuwek ning pikirane mlengse. Petruk kae wong tuwa luwih tuwa saka kowe ning pikirane ora kaya kowe. Ya ming kowe sing marai bapak ki dawa ususe. Dawa umure. Nggih, Pak, kula terus dingkluk. Iya, Bagong. Aku ki jane duwe gegayuhan, Gong. Gayuhan apa to, Pak? Aku ki rak urip ning alam donya iki dadi tukang momong. Babi sister. Apa? Babi sister. Werkudara genahno kuwi? Gah. Arjuna genahno mboten kemawon. Niku lho sing tukang momong lho. Ya udu babi. Baby. Kresna kok muni baby ngono. Ya wagu. Do tak pancing do kewetu. Bapakne tukang momong. Bapakne iku nek gelem dadi dewa teng ngayangane wis mukti ngawibawa Nyakrawati mbau denda. Ning bapak mboten kepengin dadi dewa. Uripe pancen dienggo momong para satriya-satriya sing ateteken ati suci, pepayung budi rahayu. Kados ta para Pandhawa. Mula bapak momong Pandhawa niku senenge ra jamak-jamak. Napa bapak tau njaluk undaan bayar? Mboten tau. Bapak njaluk kepengin urip sing murwat? Mboten tau. Bapak uripe kere ya dilakoni, bapak uripe rekoso ya dilakoni. Ning sebab apa kok bapak niku betah momong Pandhawa? Mergo bapak niku seneng srawung karo wong apik, seneng srawung karo wong becik. Ana tetembungan saapik-apike wong, nek kleru srawunge srawung karo wong ala, mesti katabetan watak ala. Ning sak ala-alane menungsa, nek seneng srawung karo wong becik, suwe-suwe dadi wong apik. Ngoten? Iya, Bagong. Nggih. Mula bapak niku wit biyen tekan saiki sing disrawungi Nalendra satriya sing ateteken ati suci pepayung budi rahayu. Kados ta Prabu Rama ana maling. Sop kuwi lho, sapa jenenge mungsuhe Dasamuka kuwi sapa? Rama Wijaya. Heeh. Rama Wijaya kok nganti dadi lagu ana Rama ana maling. Rama Wijaya lan sak turu-turunipun kula niki ya ngeteti karo bapak. Lah sing suwe dhewe niku momong Pandhawa. Wiwit Pandhawa kuncung nganti gelung, wiwit Pandhawa cilik nganti gedhe, wiwit Pandhawa jabang nganti claprang, bapak momong karo Pandhawa. Mergane apa? Bapak niku seneng nek cedhak karo wong apik. Iya Bagong. Bapak niku ya mikirke negara Ngamarta. Terus bapak ngendika ngenten iki, Ngamarta iki mbiyen negara sing apik lho. Sing becik lho. Negara Ngamarta iki negara sing gemah ripala jinawi. Negara Ngamarta iki dumadi saking pirang-pirang pulo wae iso nyawiji dadi siji. Ora ana rasa regejegan, ora ana rasa padha padudon, kabeh ayom ayem tentrem. Ning kok saiki Ngamarta kok beda karo mbiyen ya, Gong? Bapak ngendika ngoten niku. Ngamarta saiki ngendi-endi padha regejegan ming perkara sithik kuwi padha antem-anteman, padha gelut. Pun. Lah iki nek aku ora temandang karya Ngamarta iki engko remuk. Nek Ngamarta remuk, aku sing diseneni para dewa. Mula aku janjane sesasi ora kepengin ngomong ki, aku mung mikir kepengin bangun kayangan. Bapakmu nggih, yen ngono bapakmu bakal bali dadi Jawata. Mboten. Bangun kayangan niku mboten bangun papan sing magrong-magrong dumadi saka jamrut air mutiara gergene, jamrut mutiara hergene. Ning bangun kayangan niku bangun jiwane para kawula sak negara Ngamarta supaya uripe kados dene wonten kayangan. Kayangan niku tebih saking regejegan, adoh saka memungsuhan, anane ming nikmat mupangat, adoh saka suker sakit, gemah ripah ayem tentrem, manunggal tetunggalan tunggal cipta rasa karsa lan karyane. Ngono Bagong. Nggih. Lah terus kok bapak meneng wae merga syarate angel e. Syarate napa, Pak? Syarate iki aku kudu ngedhep pusaka. Pusaka Ngamarta telu cacahe. Apa wae Bagong? Siji, tumbak. Wah, apa ya lali aku. Tumbak baru kelindeng. Aku iki gobloke nang kene iki lho. Jane aku iki wong sregep ning ora kelingan lho. Ora iso nyimpen tembung tumbak kara welang. Nah, tumbak tempe kara. Kara welang, kara welang. Tumbak kara welang. Payung mata. Tunggul naga, tunggul naga kalih sijine pustaka Jamrut Putri. Ya ora nata. Wah, diagelan cengongan ning kraton. Orang ora apal jam jamur jamus kok jamrut. Heeh. Jamus Kalimasada. Mula sowan kula sanipun Sunan Prabu Puntadewa menika ingkang sepisan inggih menika nyuwun ngampil pusaka tiga, tumbak kara welang, payung tunggul naga, pustaka jamus miang jimat Kalimasada. Niku ajeng kula boyong teng Karang Kadempel dadi syarat srana bapak anggenipun bangun kayangan. Iya Bagong, banjur kowe mau matur wigatine apa? Dene kowe duwe niat pribadi kelawan aku. Nah niku cekaos mawon kula nyuwun kawelasan. Tegesipun kula nyuwun dana prabeya ngoten mawon mboten sah diubeng-ubengke. Ya wis mengko gampang Bagong. Nggih. Werkudara. Nggih. Piye Dimas? Aturing Kyai Semar lumantar Bagong iki mau miturut kowe piye? Yen miturut aku gegayuhane Semar mau apik, gayane Semar mau luhur. Mulih yen pancen barep kakangku ikhlas lan aku ya nyarujuki. Pusaka telu negara Ngamarta, payung tunggul naga, tumbak kara welang, pustaka jamus jimat Limasada. Paringna marang Semar lumantar Bagong. Diwen Semar bangun negara Ngamarta embane urip ana ing kayangan. Luhur temen gegayuhane Semar Badranaya. Menawi ingkang rai semanten ugi Kaka Prabu. Mboten nampa kula arep-arep pisan. Nanging menapa dados ngendikanipun Kakang Mas Jodipati kula mathuk miwan sarujuk Koko Prabu. Semanten ugi kula Prabu. Menawi dados gegayanipun Kakang Semar menika sae, monggo paduka kepareng maringaken pusaka tetiga menika kala wau. Nggih, monggo Koko Prabu paduka pareng maringaken pusaka tiga menika kala wau Koko Prabu. Bagong wonten dawuh kabeh para Pandhawa wis sarujuk Panakawan. Ah, wah jan lega ati kula. Semar nek ngenten iki terus waras. Nek ngonten mboten sangentosi mangke bibaring pasewakan kepareng dinten niki kula nyuwun supados pusaka tiga menika kula aturi maringaken sakmangke mugia badhe kula boyong wonten Karang Kadempel dados syarat srana wewangunanipun bapak anggenipun bangun kayangan sinuwun. Yayi wonten dawuh mangke rumiyin kula badhe rembagan kaliyan Bagong. Nalindra mek marwa sing sang mangyat kurda kata kaping Hirika sang pinarwasa ing ong. Yayi Koko Prabu wonten timbalan mestinipun menawi badhe paduka tindakaken menika kala wau kedah dipun petang kanthi nalar ingkang ganep dipun gelar tuwin dipun gulung sampun ngantos tuna ing tembe wingkingipun. Menapa ta sababipun kula matur ing kados mekaten? Amargi setunggal namung derajatipun Semar kemawon. Kula nuwun sewu, kula mboten badhe ngiyas kaliyan Kakang Semar, kula mboten badhe ngembe kaliyan Kakang Semar babar pisan mboten. Namung Kakang Semar menika mestinipun ngila dhateng kawontenanipun. Namung derajate ngaceplik wong loro saudon telu saurupan wujudipun Semar kok badhe nyuwun ngampil pusaka negari Ngamarta tiga cacahipun tumbak Karawelang payung tunggul naga pustaka jamus nyang jimat lima sada. Kula nuwun pangapunten nadyan sedaya sampun sami prisa bilih Semar menika dewa ngejawantah menika panitisanipun Sang Hyang Bathara Ismaya. Nanging Semar menika kedunungan kulit daging mongko gesangipun sak tataning jalma wantah. Sing jeneng menungsa menika dunungan ina lali salah apes kelawan mati. Kuwatos sing manah kula menawi anggenipun Kakang Semar mbetahaken pusaka tiga cacahipun menika kala wau sengadi kinarya pawadan badhe ambangun kayangan nanging nggadahi ancas gegayuhan sanes. Kadosta upami Semar menika mangke sasampun kedunungan pusaka tiga menika kala wau tumunten kepengin mukti ngawibawa Nyakrawati mbau denda. Semar kepengin urip mulya kebak derajat lan pangkat. Sinten ngertos jer Semar menika namung menungsa lumrah. Mila kedah dipun taliti langkung merpati dipun petang sampun ngantos buntung tembe wingkingipun. Amargi kedung jero iso dijajaki ning atine menungsa sapa sing ngerti lho Yayi. Mak jelek atiku. Bareng krungono wong ngomong kok nang kuping kok semelet kokean treble. Bagong aja kaya ngono Bagong sing sabar. Apa ngendikaning Koko Prabu mau pancen kudu dipeto. Mangke riyen. Kula lara ati nek perkara niki. Sakit ati kula. Lah kok dadi ana wong sing ora percaya karo lahir batine bapak kula niku teng ati kula ngrasake lara tenan. Nek Semar niku gelem dadi wong duwe derajat, nek Semar niku gelem dadi wong duwe pangkat, ora sah kampanye wae do nyoblos Semar kabeh tak. Ning Semar niku mau wong kedunungan derajat, derajat pangkat niku tumrape Semar mung sampiran. Derajat pangkat bondo donya niku dudu ancas gegayuhane bapak urip ana ing alam padhang. Niku lara-lara. Bagong sing sabar menang. Wah. Sorry. Wong emosi iki mbuh karangan. Ana isih emosi ngene iki mbuh. Karo sapa-sapa kaya ora wedi. Nuwun sewu sinuwun, sampean ngendika pripun? Lho. Aku mung kepengin Kyai Prabu Darma Kusuma kuwi emut kalan-kalaning Kakang Semar. Bapak kirang pripun kali para Pandhawa? Kula tak takon. Bapak kurang piye karo para Pandhawa? Aku tak takon karo sampeyan, Kres. Lho. Kok malah kurang ajar karo aku, aku ratu. Ratu wae tuwa aku mbangane Kresna. Mula aku ora basa karo kowe ora masalah. Ora ana walate. Sampeyan nglarake ati kok. Bapak nyuwita Pandhawa niku kula wis matur ngarep to, ora golek bayar, ora golek pengalembana, ming netepi kewajiban minangka dadi pamomong. Bapak niku pengen bangun kayangan niku tulus lahir batin. Nyatane bapak omong kalih kula niku karo brebes mili mripate. Niku tegese pancen lahir batin bapak kepengin bangun kayangan. Kok ana ratu sing ngantari bapak kepengin duwe derajat pangkat, sarana kepengin melek pusaka telu, ya kuwi pusaka Tumbak Kyai Pleret. Nesu kok kleru. Aku ya ora nesu kok. Aku turu wis kok kleru kok. Lho, kok turu mlebu omahe tanggane ngerti-ngerti glesak. Ditendang sing lanang aku. Lho kok nang kene. Dadi sampean kok dadi tekan semono le mikir. Bapak niku nek gelem dadi dewa, sampean mung titi sing Bathara Wisnu. Wisnu niku anake Bathara Guru. Ha ngerti aku. Semar iki sapa? Sang Hyang Ismaya. Ismaya iki sapa? Kakangne Bathara Guru. Lah kowe iki mung dadi anak keponakane Semar kok nglelengmu liwat ukur to. Upama ditonton ki dhuwur derajate dhuwur Semar karo Prabu Kresna. Bagong, aja wani karo Koko Prabu Ndorowati. Sampeyan menengi ora? Wah, kowe malah nantang karo aku. Niki luapan emosi. Ati kula, ampun melu-melu to. Niki perkara kula karo perkarane Prabu Kresna. Wong jaba ora entuk melu-melu. Awas anggere omong. Kethoki kukumu. Wah, aja. Nah, deleke ndak tak gawake kethokan kuku. Werkudara kok wedi nek dikethoki kukune. Ora iso nggo nyubles. Penyakit to. Kula diutus bapakne mergo mung kepengin penjangane bapak keturutan. Ha totoan piye? Totoan apa piye? Nek bapak mengko duwe niat kepengin kedunungan derajat pangkat geseh karo omongane. Bapak ora bangun kayangan ning kepengin kedunungan derajat pangkat, kepengin kedunungan bondo donya. Sampeyan rasah ngajar bapak. Bapak tak tempilingi dhewe nek sipate kaya ngono. Niku tenan ora gara. Oh alah kok dadi kaya ngene kahanane. Bagong, non. Mbok yo aja kaya ngono, Bagong. Siramen nganggo tirtaning kesabaran. Tirta sabar ile opek nang ndi? Tirta kok sabar? Tirta ngene mbok sabarno piye? Ora Bagong ning sabar. Ikhlas. Ora iso. Bagong ki angel sabar. Padahal aku ki ngelih telat sithik tak tendang ketele kok. Apa meneh kok wis nesu ngene iki ora mungkin aku iso sabar. Saiki ngene sinuwun. Nek omongan sampean ki tak kandhake Semar piye kedadiane? Ana tetembungan kriwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan. Gegeran gedhe-gedhe. Nek Semar nesu, wah, sinuwun Ndorowati omong ngono to le. Heeh, Pak. Wah, tak pethokke. Sampean wani pethukan karo bapak? Wani? Hah? Wani ora? Hei, halo. Wani ora? Nek nganti sampe iso ngalahke bapak, aku meguru karo sampean 25 taun. 25 taun yakin. Ora guyon. Nek kosok baline sampean nek pancen wani mangendika, Bagong, ucapku iki kandhano Semar. Kula mulih sakniki ora nggawa tumbak ora masalah. Ora nggawa payung ora masalah, kula wis nggawa mantol. Ora nggawa pustaka Jamus Klimasada ora masalah. Ning sing penting aku iso lapor karo bapane. Bapak nang kene diarani sing werna-werna. Bapak nang kene diarani macem-macem. Ya ngono apa piye? Hah? Penyakit ora? Yem, wonten dawuh golekno wedang aku ngelak. Oh nggih. Tanggo bengok-bengok ngelak ya. Wontenipun namung kakiyu. Lho. Imban goblok. Goblok goblok goblok. Aku kok akiyu. Hah, muni kowe. Ya ngono wae piye? Nek pancen sampean kendel mawon iku teges sampean mengiyakan. Napa sing kula aturke? Sinuwun, nyuwun pamit kula tak lapor karo bapak sinuwun. Jagat Dewa Bathara jagat pangestu Ngara. Waduh Yayi, menika mangke menawi ngantos Bagong menika wadul kaliyan Kakang Semar Badranaya. Tan purka menika mangke badhe mboten sae kedadosanipun Koko Prabu. Kula suwun kanthi sanget Koko Prabu kedah semeleh ing batos. Sampun ngantos nuruti dhateng kamurkanipun Bagong Arjuna. Wonten dawuh, melu aku ayo Bagong kae dioyak sembrono bocah. Mire saking pisuwanan ki Lurah Bagong binujung dening Nata Ndorowati. Nalika semanten dadiya tintrim negari ing Ngamarta. Nata ing Ngamarta Prabu Darma Kusuma datan mubah, datan musik cumenthungen nyumurpi kawontenanipun negari Ngamarta. Nadyan Raden Werkudara mung gereng-gereng bingung bingleng kenganglangan ing batos. Dadak sakeling mangke ana kalaning jagat gaweaning para dewa. Pusaka kateluning tumbak Karawelang payung tunggul naga pustaka jamus miyang jimat klimasada oncat saking magedhongan pusaka nututi lampahing Ki Lurah Bagong. Sedewa lumen maring adhawuh apa ta sababe sira tumuli maju nggone sowan Koko Prabu? Menapa Koko Prabu mboten ngawuningani lampahan ingkang edap-edapi tuwin angelok-eloki bab ingkang ngendi? Pun Kakang ora wuninga, Yayi ora gil. Nyuwun pangapunten. Kumbok menawi kula piyambak ingkang saged mangertosi krana sakpengeripun Bagong saking Datulaya negari Ngamarta anggenipun puja atur kepengin nyuwun ngambil wujuding pusaka tiga tumbak Karawelang payung tunggul naga pustaka jamus miyang jimat kelima sada. Mugi andadosna ing kawuningan sakpengeripun Bagong pusaka tetiga menika kala wau oncat saking pagedhongan pusaka. Monggo sareng kula tamataken jebul tindakipun pusaka tiga menika kados nututi dhateng lampahipun Panakawan Bagong. Koko Prabu, ing mekaten saged kula mestani bilih panjangkanipun Kakang Semar Badranaya menika mboten namung kandhek wonten ing pangucap nanging kababar dados pakarti tegesipun kandas dumugi ning batos anggenipun kepengin bangun kayangan wonten negari Ngamarta. Jagat wasisaning Ubathara wayabdara jagat Werkudara. Nggih. Yen to pancen kaya mengkono, apa ingin dadi ature Bagong mau pancen kepara nyata. Nanging teka kaya mengkono kahananing Koko Prabu Ndorowati. Yen saka pitunganku wis jeneng ora luput. Ora luput sababe piye Yayi? Kresna kuwi dadi pujangganing Pandhawa. Semar kuwi dadi pamonging Pandhawa. Loro-lorone tumrap aku padha-padha tukang momong para Pandhawa. Mula yen ana kelak ana gegayuhane Semar. Mbok menawa Kresna duwe rasa meri, duwe rasa ora seneng kelawan gegayuhane Semar. Merga dadi anti kaya ngapa? Padha karo ngendikaning Kresna. Yen Kresna ngarani Semar kuwi jalma wantah, aku ya ngarani Kresna kuwi menungsa lumrah. Kedunungan ina lali salah apes lan mati. Mula ora aneh yen to atine Kresna kedunungan rasa meri karo Semar Badranaya. Mula tumuli dheweke gawe pawadan supaya Bagong ora kelakon boyong pusaka telu negara Ngamarta. Banjur saka penemuning Siadi kanan kaya mengkene mau becike kepiye? Ora sandata wedi. Aku tak dawuh karo anak-anakku supaya jaga karo si Bagong. Wondene mbarep kakangku lan kembar. Ayo, dina iki tak kanthi babar pisan sowan ning Karang Kadempel. Aja nganti eneng apa-apa ingkang tumanduk ning Karang Kadempel. Mengko mundhak ana panyokra bawa sing ora prayoga lawan para Pandhawa saka Kakang Semar Badranaya. Ya ta yen pancen kaya mengkono Dimas. Kaya wis purna gati ning pananggilan pun Kakang Arsa kundur ngedaton sira Yayi budalna kang padha seba. Yo ngestoke dawuh. Aja lali dawono marang anak-anakmu. Nadyan dikaya ngapa Bagong kuwi panakawaning Pandhawa, kuwatir ing atiku Yayi. Yen to nganti Wadyabala Ndarawati saperangan ingkang nderekake Koko Prabu Ndarawati bakal gendak sikara kelawan Bagong. Yo mengko aku tak dawuh karo Gatot Antarja lan Antasena. Yo yo Dimas aja kaya bocah cilik kaya wis ora ana dawuh maneh Yayi Werkudara. Purna gati ning pananggilan. Sanata asuka ndur ngedaton jlok saking dampar kenyara rapit gambaran gading. Kadherangen sangganing Puromban Cedi manggung ketanggung Jaka Palorahara. Ingkang sami ngampil upacaraning Keprabon. Kawijengan saking Mandra tindak Sri Naranata lanun katinon saking Mandrawa kaya katon ubayaning marga. Ora pati nduga mono lah kok kaya ngono pambeganing Sinuwun Ndarawati. Monggo adat sabene karo bapak ki tresna lho. Ora ngira kok omongane ngendikane ning Datulaya negara ing Ngamarta lah kok dadi nglarake ati. Semar di kira bakal kepengin derajat pangkat, Semar dikira bakal kepengin bondo donya nganti Kemar kepengin boyong pusaka telu dianggep ora kepengin bangun kayangan. Walah sinuwun sinuwun. Kebangetan kowe ngece karo bapakku. Bapakku ketok banget wong sing ora tau milik derajat pangkat. Nek gelem milik derajat pangkat wis biyen-biyen bapakku ki sugih. Lara ati kok. Andhake bapakku tenan kowe. Ora nganti bapakku tak lapori, Pak, kowe dunekke ngene karo Prabu Kresna. Nek nganti bapak ngamuk, bapakku anggere ngamuk ngentut wae. Monggo ambune pol-polan. Aku iki bar dintuti nama 3 dina. Iya, ya wis nek ora tak kapoke kowe arep tuman wae ka Sinuwun Ndarawati. Nek ora tak gawe kowe iki kapok karo bapak, kowe mesti arep ngece saben dina karo bapak. Pak. Mir. Aku sing mulih, Pak, ora iso nggawa pusaka telu ya kuwi tumbak karo welang. Payung tunggal naga pustaka Jamus Lima Sada. Ning ana kata-katane Sinuwun Ndarawati sing menyakitkan hati, Pak. Nglarake ati, Pak. Mula bapak kudu nesu perkara iki nang nganti bapak ora nesu tanggep bapak ora wani karo Prabu Kresna. Setyaki tinunun kadanira irang temandang setyaniku garwanira garwanira ing oh Bagong mboten malih niki Ndara Setyaki. Iya. Enten apa, Gus? Kok ketingali kaya ora seneng karo Bagong? Pancen aku lagi ra seneng karo kowe. Wah ya dipegat wae. Aja sembrono guneman karo aku ora sak kepenake dhewe. Nggih, kersane. Kowe takoni ngaku. Nggih. Kowe wani karo Sinuwun Ndarawati? Mboten. Mboten saestu. Minuwun sewu sing jeneng piyayi nek ngendika ya sing ditata ora waton ngendika. Dumeh panjenengane iki Nalendra terus suwiyah-wiyah karo wong isor, suwiyah-wiyah karo kawula, suwiyah-wiyah karo abdi, mengko ndak ora kajen. Buktine Sinuwun Kresna menika ngunekke bapak kula sing ora nganggo dasar kasunyatan, lah nuwun sewu terus ora kajen merga kula waneni. Tegese kowe wani karo Sinuwun Ndarawati. Wani kula ora karo Sinuwun Ndarawati, ning wani karo pambegane sing ora bener, pambegane sing salah. Wong bapak niku duwe niat luhur, bapak niku duwe niat apik, kok dianggep niate bapak niku elek. Lah niku ora padha karo Sinuwun Ndarawati iku nuwun sewu, Ratu Wicaksana ning nuwun sewu, ora iso nggunakake kawicaksanane. Bagong. Nun. Aja watut bisa ngucap kowe gawe mangkel Setyaki, kowe gawe nesu Setyaki. Lho, masalahe kowe wani ngunekke karo Sinuwun Ndarawati. Aku adine lanang, aku Senopati Ndarawati. Sapa sing nyamah asmaning Sinun Prabu Ndarawati? Bakal mati saka tangane Bagong anu Setyaki. Walik kowe. Ngedal ora kowe. Saka tangane Setyaki. Nah, mula nek nesu niku ditata atine. Wong nesu niku omongane sok klera-kleru. Aku wis tau omong karo apa? Lah, wonten barang niku kleru. Kok sak kepenake dhewe ora? Kowe aja guyon. Aku nesu tenan. Wis ngerti nek sampean nesu tenan. Kowe gelem njaluk ngapura karo Sinuwun Ndarawati lan aja wadul karo bapakmu apa ora? Oh, ndak bisa. Ora iso. Nuwun sewu kula ora salah. Kula nek ora salah kok njaluk ngapura kula emoh. Ning nek kula salah, aja kok karo piyayi, karo bayi wingi sore nek pancen kula salah, kula njaluk ngapura gelem. Ning nek kula niku ora salah kok kon njaluk ngapura. Oh, ndak bisa. Yen ngono kowe wani karo Setyaki? Ya ora. Ate nek kula modar, kula ora wani karo sampeyan. Yen ora wani kowe manut karo Setyaki? Mboten nek kon manut. Njaluk ngapura karo Sinuwun Ndarawati? Ora. Tegese wani karo Setyaki? Ora wani. Ya aja gawe bingung. Angel to kowe mesti. Bingung kowe mesti. Lah omongan karo kowe bingung kok. Aku ora wani karo sampeyan. Nek kon njaluk ngapura aku emoh. Tegese kowe ngeyel, kowe ngengkel. Pancen ket biyen Bagong ki didapuk dadi wong ngeyel. Nek ora dadi wong ngeyel dudu Bagong. Saiki ngene. Aku ngono. Ngene. Ya wis ngene piye? Ya kowe tak boyong. Nang ngene sapa? Sinuwun Ndarawati. Kon ngopo? Njaluk ngapura. Kowe lha iki piye ta iki? Paham ora kowe? Aku ora gelem. Ya ora gelem kowe tak ajar. Lho. Arep ngajar Bagong? Iya, dasar pranyata. Kowe lah. Salahku napa? Kowe ora gelem nyuwun ngapura karo Sinuwun Ndarawati, wajib tak ajar. Lah nek kowe arep ngajar karo aku, apa dianggep aku wani? Sekecake Setyaki aku tak mlayu wae. Mlayu banter banget kok meso. Meso kerantapan kaya ngono aku. Meso dioyak karo Setyaki diajar sak pol-pol. Sirahku nganti bonyok-bonyok ya. Oh alah Mir. Tak belani malah aku keloro-loro ya Mir. Aku jane atiku aku pengen wani lho. Aku ki menungsa. Nang omah disembah karo anak putu. Aku arep lunga tanganku diambung karo anakku karo bojoku. Ana kene mung dicucuki sirahku karo Setyaki. Wis tak niati wis. Ben modar mbok men. Kowe gendasi kono karo aku Setyaki. Ayo, nek pancen lanang, aku arep ngejoni ngene pabaratan. Repot nyambut gawe dirubung mrutu. Ngomong seru cangkeme klebon. Cangkeme diengkupke irunge klebon. Rumangsa aku anggere bolong kok mesti klebon. Wis. Iki aku nek ora mlayu ngrekoso iki. Setyaki nek wis ngamuk awur-awuran ya engko nek nganggo tangan tok nek nganti nyekel gada wesi kuning. Pruk modar aku. Tak omongke bapakku mbuh dadine kanan negara. Mripat gedene semono kok ora weruh. Peteng e. Peteng jenggulmu. Wah, wis iki patiku nang kene iki. Rono ana Setyaki. Mrene kecekel Satpol PP. Gong, lungguh sing penak. Meng arep mati kok lungguh sing penak. Mbok wis ngene wae langsung tes ngono gak modar. Kula ngerti nek sampean mesti diutus Ndara Kresna kon nyekel kali kula. Mriko dicekel Ndara Secaki ajeng mlayu sampean methuke mriki nggih to? Wah, mboten napa-napa. Nek pancen ajeng dipateni kula mati ora apa-apa. Ning titip anakku mlima. Mangopeni. Bojo kula aja lho. Ora kowe kok nangis sing ngopo? Nangis wae arep mati kok. Gong, Nun. Aku arep wong enom kaya ngene iki ning aku akeh petunge. Petung piye maksude? Aku tekan kene iki ora dikongkon Siwa Ndorowati. Terus kongkon bapak. Padha wae. Antasena Bagong kepruwen watu ndase ngoten lho. Sing ngomong ngono sapa? Lah wis jelase ngono wong aku wis gawe rame ning Amarta kok. Ora. Bapak ki arep wong kaya ngono kae ning bijaksana. Weh. Kata-kata apa itu? Kok bijaksana, bijaksana. Tegese wicaksana. Kok iso? Aku mau didhawuhi karo bapak. Malah ora mung aku, Kakang Garukaca, Kakang Antarja. Aku ditimbali karo bapak. Heeh. Lho kok heeh? Nggih, nggih, nggih. Bapak dawuh karo aku. Bagong kae wong bener. Ming Kresna wae awakmu Ndorowati sing sajake lagi ketukulan watak angkara. Mula terus Subriya karo Semar. Buktine Semar kuwi bener ketitik Bagong mlayu mau pusaka Ngamarta ya uncat, Gong. Lho. Nama ora sembrono lho. Wak tapuki cangkemmu kowe karo Bendara kok wis ya, Dik. Lali aku. Nang ngendika ora sembrono? Tenan, Gong. Mula kuwi dadi tandha nek niate bapakmu kuwi lahir batin. Terus mula bapak Werkudara dawuh karo aku, nek Bagong kae dipulasara wong Ndorowati luwih-luwih makmu cilik Setyaki, Antasena, Bagong Ayamana. Yakin? Iya. Sumpah? Ayo nang kena guyu lho, ayo. Guyu ngapusi wek. Ayo, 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 ayo. Aku ki ora guyu ngilangi selilit. Satria kok seliliten ora. Ora guyu to? Ora. Lahir batin. Lahir batin. Ah, makasih. Iya. Terus saiki kowe tak ewangi ora usah wedi karo Mak Cilik Setyaki kono maju meneh. Nek kowe diantem ora usah wedi. Nek kowe lara tak tambani, nek mati tak uripke. Terus maju meneh. Iki jane namane omongane ora kena digugu maling namane. Lho, kok piye to? Wong aku ki dituthuk pisan kowe moncrot sirahe kok kon maju meneh. Atene modar. Nek mati tak uripke. Wo, iso apa? Iso. Nganggo apa? Iki banyu sungut. Ki tak peres metu banyune. Weh. Sepet, sepet dengkulmu mlocot kowe. Tak peres metu banyune tak tambake ning kowe. Nek kowe lara tak oleske mesti tekaning pati. Nek tak olesi mesti urip. Wah iki teke sembrono iki. Kudune iki nek diolesi iki urip. Aja tekaning pati. Aku ora payu nek dioleske kok malah mati iki. Lambemu, lambemu iya. Oh, mau nek lambemu. Maju. Mah, kula ndak lara. Kula kepengin maju ning ora krasa lara. Lah nek kuwi ya iso, carane aku tak manjing ning awakmu. Manjing nang kene? Iya. Sedeng po? Sedeng wae. Kowe nek aku wis manjing ning awakmu, kowe diantem ora ngrasake lara, patene ora iso mati. Wis kene gawe yo. Teng ngendi? Oh, ah, kene. Napa metu riki? Riki ciut ning ngombo. Moh. Moh piye to? Asik lho. Moh. Kowe iki senengane werna-werna. Kowe ngampet ambegan. Nun, ngampet ambegan. Aku tak mlebu ning awakmu kanthi sarana cipta. Oh nggih. Saniki? Ya. Wis ya. Kowe ngene wis tak njingi, kowe arep ngopo-ngopo iso, kowe dadi wong digdaya, dadi wong ampuh. Kowe arep ambles bumi wae iso, Gong. Mosok. Tenan aku ora ngapusi. Mbok. Wis ya toto-toto ya. Aku tak manjing awakmu. Nek aku manjen awakku dadi wong ditoyo. Mbah, trawat wae ora. Sak jeblok wetenge. Sekarang tak gawe ngrekoso. Wis yo. Ing papang sinengkang walik sandang walikat godhek kok simbar jojo hom gong wis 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 mlebu wis lho kok ora kerasa ya. Edian biasane iki kerasa iki ora kerasa. Aku wis nang awakmu. Empen apa? Wis. Wedan kok ora mbrenjul? Ora. Sedeng ya? Sedeng. Elok tenan. Terus kula niki kowe dadi wong ampuh. Masa? Tenan. Kowe pengen apa? Pengen mangan. Monggo. Maksude kowe iki pengen dadi wong ampuh iki pengen ngopo? Pengen ngantem gunung. Wah, mah. Aku wis tau ngantem kasus e. Apa pengen ambles bumi? Iso. Iso. Carane pripun? Carane ngampet ambegan manteng ciptamu niat ingsun ambles bumi. Kula coba nggih? Ya. Ngopo kok ora sida? Mengko nek ora ambles aspale. Maduk ngono ya menyonyo tenan. Yakin, pokoke yakin iso ambles bumi. Nek nganti ora iso engko nyalahno aku. Oh nggih. Niat ingsun terus bumi. Nggih. Iso to? Saged e. Peteng banget. Lah iya. Njur bumi iki ora ana listrik. Wah, mah grayah-grayah. Wah, apa iki? Kutela. Dede tenane. Iki tak panenane. Ning aja nganti wite ambruk dadi. Sing duwe wit iki ngertine telone isih thukul bareng dijabut ning gagang tok. Wegah aku, aku metu. Lah ngopo e? Nggo persiapan lebaran. Lebaran kok ndurul saiki ora moh, ora nyolongi. Aku moh. Ya wis ora. Nek ning jero bumi mlaku biasa kena. Wah lah ya, wah jan kaya nabraki lemah kaya tembus. Weh lah. Sapa wae? Kok guyang-guyu. Oh mayit to, asem kok. Tak kira nek cengengesan bul meringis. Oh, iki mesti sarean kene iki mesti. Oke tenan lho iki lho. Wah, iso rata do mujur ngulon kabeh. Lha iki ana sing mujur ngetan iki piye iki? Madhep ngetan malah lho. Oh, oh arep omong-omongan ro jejere. Jedul ah. Wah. Wah. Kolegan lemah aku. Ning jero bumi jan. Amo Suramarta Jayamarta. Imbang yen padha-padha Setyaki aja nglereng kowe saiki. Wani karo Bagong tak tandur tak sirami tukul rambutan. Ceblokke nang lemah dadi apa? Bagong wani malang kerik ning ngarepe Setyaki. Mau aku kalah karo kowe, saiki durung karuan. Lho. Wani nantang karo aku. Aja meng kowe Setyaki. Kresna kon maju mrene. Parap sumbarmu malah sajak kaya wani dilat wesi abang. Kulino aku dilat wesi. Padake. Yen ngono kowe wani tenan karo Setyaki. Apa sing tak wedene? Dibantangan pecah siramu. Kowe iso mecah sirahe Bagong meguru karo kowe 35 taun. To tambahi 10. Tambahi 10 isih cerewet to temen. Mati dening aku. Pangga tak ayunan. Apa? Apa wae nek tantang-tantangane piye? Mati dening aku. Terus sijine muni piye? Bangga tak ayuni. Wah, tak kira nek tak ayunan. Basa ora ngerti. Iki merganing patimu. Tandha dari Sekaran Sinom Parijata. Sekaran Jinggo. Sekaran Jinggo. Aku ki nek tantang-tantangan ora tau iso. Tanggo gathel siramu. Apa? Tanggo gathel siramu. Tanggo gatheng. Wah, gatheng tak kira nek gathel lho. Wong edan pecah. Ayo ngejak apa tak turuti. Aja mlayu. Ana satriya diceblokke jero banget. Piye, ha? Kalah to karo aku kowe. Kalah kowe karo aku. Aku saplohe mundur iki mau ketemu karo sapa ya? Sapa ya ngarang sik sapa ya? Karo Bathara Narada. Lho. Bathara Narada. Merengi aku wahyu kaprawiran. Waduh. Mula aku sawise entuk wahyu kaprawiran iki aku digdaya kliwat ukur. Nek kowe, kowe kon nyebloke luwih jero apa piye? Aja, Bagong, aja. Ngene wedi. Ah, sembrono. Ayo. Piye, sak wudel isih kurang jero, ha? Kon ngenetke meneh. Kon ngenetke meneh. Bagong, ora edan, Bagong. Bagong, Bagong. Kapok kowe sak dodo saiki. Ayo. Ayo. Muni kowe sarepane. Bagong aku njaluk ngapura. Bagong aku njaluk ngapura, aku wis kapok tenan. Bagong aku njaluk ngapura. Ora bakal tak wenehi pangapura. Kowe wis nothoki gundulku nganti moncrot e. Ora bakal tak wenehi ngapura kowe. Cebloke ngentah nganti entek sirahmu blesek nang lemah kuwu kerkane-kane. Wah, nek metu ya omong. Metu ora omong-omong. Kene ra ya ora ngerti to. Wah, payah iki ora. Somene iki nek metu ki muni wis ngono. Ora kok mung meneng wae. Kene le arep ambles bumi mempeng gedaduk aspal sirahku ora. Lah kowe tak pikir-pikir saya suwi saya gleleng, saya suwi saya gleleng, saya sombong wegah aku. Ning jero panas. Weh, jero ki tak AC. Dengkulmu mlojot. Ana weteng kok dipasangi AC ora. Majelis Tyagi Anggir Antasena ingkang ngrencangi dhateng Bagong. Heeh. Mundur. Aku diutus bapak kon ngayomi Bagong. Mula sampeyan tak dudut saka bumi. Ya, ngene lenggah sing prayoga. Terus saiki aku arep nanting karo sampeyan. Arep tak teruske nyekel Bagong. Menawi kula terusaken mungsuhe dudu sapa-sapa, aku. Ayo jajal kok piye? Arep aku luwih enom, yo jajal. Jotos-jotosan menang sapa? Mudyar we. Padhake iki gentone. Engko jotos-jotosan mempeng ayo muni ya. Wani ngono, oh sampluki tenan. Nggih, kula namung ngestakaken dawuh. Bagong ora salah, Le. Sampeyan dikongkon karo Ratu Gustimu kena. Sampeyan iki ngabekti karo Siwa Ndorowati kena. Ning nuwun sewu, dawuhing Siwa Ndorowati ki tok petung. Bener apa luput? Nek bener tindakno, nek luput aja tok tindake, mengko ndak kowe ora dahar nangkane, ndak gabul pulute. Tegese ora ngrasake perkarane ning ngrasake dosane. Iya, nggih. Ah, wis kono kundur. Menawi kula dipun dukani Siwa Ndorowati, malah golek dalan liyane dalan kene sing baku sampeyan kundur, ora usah melu-melu. Nuwun sewu lho, ora jeneng ngarani pepundhenmu Siwa Ndorowati dina samangka lagi katabetan tumindak sing ora prayoga. Mula aja nganti sampeyan melu-melu mengko ndak kena dosane perkara iki, ndak suwun majelis daki kundur wae ning garba ruci. Ngoten nggih, Kyai. Nggih, jaluk pamit kula wangsul dene mati. Piye, Gong? Sampeyan niku pancen satriya sing ndugal kewarisan ning iso ngrampungi sakehing masalah. Wis saiki kowe bali yo. Kula bali dunek-unekke bapak. Sebabe kula ora nggawa pusaka telu, payung tunggul naga, tumbak karawelang, pustaka jamus miang jimat lima sada. Nek ora nggawa kuwi kula iso disepatani karo Bapak Semar. Bapak Semar niku karepe kula niku iso mboyong pusaka telu niku, Gus. Sawangan mburimu kuwi. Lho. Rongsokane sapa iki? Ora nakal to. Tak omongi ya. Kuwi tumbak karawelang, payung tunggul naga, pustaka jamus lima sada. Kuwi tak kandhani. Arepa pusaka kuwi mbiyen kedadian saka ratu-ratu digdaya. Mula aja tok sepelekke. Kowe ngucap sak penamu dhewe kualat karo pusaka kuwi iso kowe lempoh selawase. Wah, mbok ampun ngoten, Den. Omong kok senane clebang-clebung. Oh ya ceblang-ceblung kok. Clebang-clebung kok ceblang-ceblung. Mula nek omong ki diatur ora sak penake dhewe. Nggih nyuwun ngapura. Wis kuwi gawanen. Nggih. Aturno bapakmu. Nggih. Mengko nek bapakmu takon pusaka telu kuwi diaturke, ora lega atine. Lah terus Pandhawa? Pandhawa sak perangan wis mrono. Aja kuwatir. Mengko Pandhawa bakal komplit, Gong, percaya. Ora ana tumindak ala ingkang tumama ning becik. Oh nggih, nyuwun pamit nggih, Den. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik, Gong. Kresna sinayeng manggelung mintonaken mintonaken tiwikramanira kang mitrane ngasta. Ong ong gembrang-gembrang yen ngandika. Ong Arjuna wonten paring adhawuh. Ora kok aku bakal ngembari marang kekuatane Kakang Semar kuwi babar pisan ora. Ning apa kira-kira kleru? Penemune Nata Ndorowati ing darbe penemu. Yen to kekarepane Kakang Semar kuwi mbok menawa niat ing ora prayoga nggone nyuwun ngampil pusaka katelune. Nggih. Mula Kang Sangka kuwi aja nganti kedadian sing ora prayoga sing tumanduk ning Praja ing Amarta. Apa sira Yayi dina samengko gelem tak kanthi? Saranipun kados pundi? Nggiri godha karan kekarepaning Kakang Semar. Yen nggone nggodha pun Kakang lawan Siadi lawan Kakang Semar iki mengko bisa kasembadan tegese pancen Semar duwe niat sing ala. Nanging yen to panggiri godhaning pun Kakang lawan Siadi mengko ora mempan sarta ora bisa tumanduk ana ing angganing Kakang Semar Badranaya. Tegese pancen niating Semar kuwi lahir batin. Menawi kersa paduka Kanjeng Prabu kados mekaten, kula namung kantun nderek. Nawi menapa mboten kirang kekiyatan ing atasipun kula namung kaliyan panjenengan teka badhe ngembari dhateng pangawaosipun Kakang Semar. Mula pun Kakang bakal nyuwun sabiyantuning dewaning panggodha pangrencana supaya iso nggodha ngrencana kelawan gegayuhaning Kakang Semar. Sinten Koko Prabu? Marata enten ana sawetara Arjuna nggih ngestakaken dawuh. Tobat tobat. Lah kok teka kadingaren temen ing atase kowe kuwi Nata Ndorowati nggunakake aji pameling ngrawuhake kelawan Eyang Wing Dandang Mangure. Pukulun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Iya iya Kresna tak tampa. Pukulun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Bab tobat tobat Janaka tak tampa. Ana apa nggir? Mugi andadosna ing kawuningan. Estunipun dinten sakmangke Kakang Semar badhe mbangun kayangan. Pukulun. Kuwatos raos ing manahipun ingkang wayah ing Ndorowati menawi niatipun Kakang Semar menika kala wau katabetan niat ingkang boten prayogi. Anggenipun kepengin bangun kayangan, langkung-langkung tembungipun kemawon bangun kayangan. Menapa boten ateges Kakang Semar menika badhe ngembari dhateng panguwaosipun para Jawata. Mila saking menika niatipun ingkang wayah ing Ndorowati menika namung badhe nggiri godha Kakang Semar anggenipun kepengin bangun kayangan. Nanging sepinta kekuatanipun ingkang wayah ing Nata Ndorowati. Ing atasipun kula namung badan sepata kaliyan kadang kula Yayi Panengah. Tartemtu boten badhe kiyat nggiri godha dhateng kawontenanipun Karang Kadempel. Mila kula nyuwun senjata pitulung saking Paduka Hyang Adi Pukulun Pandya Betari Durga. Keparenga sakmangke paring pambiyantu dhateng Nata ing Ndorowati anggenipun nggiri godha dhateng para kawula sak Karang Kadempel Pukulun. Ing Katri gumulung mangrempak ing wadya Kurdakura. Kurdakura reka kiri kiri. Oh, tobat tobat. Yen to pancen kaya mengkono Kresna apa kang dadi panuwun kita ulun udaneni. Dina samengko ulun nembe kang ngetapake para wadyabala dandang mangure jim setan mriprayangan wilu banaspati nglek-nglek balung atandak. Kabeh berkasaan bakal tak budalake marang Karang Kadempel sing wigati kudu nyusupi jiwaning kawula Karang Kadempel. Aja nganti kasembatan Semar nggone mbangun kayangan matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Aku tak budal luwih dhisik ya Kresna. Nggih, sembah kula ngendhakaken jengkar paduka Hyang Adi Pukulun. Arjuna wonten paring adhawuh. Saka pangeraning pun Kakang yen to pun Kakang lawan Siadi mung wujud kaya ngene bakal gampang kawanguran. Bakal kagampang kadenangan lho iki. Lajeng kepareng paduka Kanjeng Koko Prabu. Aja wujud nata Ndorowati karo satru ing Madukara ayo padha salin wujud. Monggo Koko Prabu kula dherekaken. Kakang Semar, Kakang Nayantaka, sowaning para Pandhawa, nadyan ora jangkep sayekti Apa ingkang wis Kakang ngendikake lumantar Panakawan Bagong? Puntadewa sakadang jumurung kelawan kersaning Kakang Nayantaka. Ya, Semar. Aku semono uga ndherekake barep kakangku. Ingkang wigati amung kepengin jumurung marang lekasing Semar Badranaya. Iya, Kakang Semar semono aku uga mengkono jumbuh lan ngendikaning Koko Prabu Darmakusuma. Ah, matur nuwun, matur nuwun. Ya mung sing gedhe pangapuramu Kakang. Dene Puntadewa ora iso ngaturake pusaka katelune ingkang sira suwun. Ya kuwi tumbak Karawelang Payung Tunggul Naga lan pustaka Jamus Miang Jimat Kelima Sada. Ah, ampun kuwatir. Pusaka telu niku wis melu kali Bagong lan pun diaturke kali kula. Niki pun kula pundi-pundi wonten ing Karang Kadempel. Panjenengan mboten sakuwatir kecalan pusaka tetiga. Pranyata pusaka niku pancen gedhe dayane sabab tumbak Karawelang Payung Tunggul Naga pustaka Jamus Kelima Sada menika dumados saking Nalindra Nalindra. Ingkang duke nguni Nalindra ingkang digdaya sekti kalintang jayaning perang. Mila mboten omong-omong nek pusaka niku panggraitane tan prabida kaya menungsa. Niat sing kula aturke niku miturut petanganipun pusaka tetiga menika lair kandhasing batos. Mula mboten duwe ceceking raos sarta gadah niat sanesipun kejawi amung kepengin mbangun kayangan jumbuh kan menapa ing sampun kula aturaken Ndara. Nggih namung napa sing diaturke Bagong niki dadi pacoban tumraping Semar. Mugi-mugi sakmangke Semar saged ngrampungi pacoban ingkang badhe tumanduk wonten ing Karang Kadempel. Amargi ngendikanipun para sepuh, ngendikanipun para nimpuna sampun nyebataken nek kanugrahane cepak, pacobane ya enggal bakal nekani, Ndara. Samareka den prayitna samurires eka balik titiyani gandayani trisanya purnama sasi gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang bima sekti ing banjur miturut Kakang Semar kepiye mang ngaso sawetara wonten Karang Kadempel. Mengke nek pun padhang lajeng miwiti mbangun kayangan ing sing wigati sampeyan ampun kondur. Latri lenggah prayogi luwin wonten Karang Kadempel, Ndara. Kontang wining samudra ing langut. Lancur-lancur Pandhawa. Iya, Kek. Aku sing tekan Karang Kadempel. Ndara Gatotkaca wilujeng. Iya, Kyai Semar wilujeng. Ndara Antarja wilujeng. Iya, wo Semar slamet tekaku. Enten apa? Nututi tindaking pepunden Pandhawa ingkang sowan ana ing Karang Kadempel. Jare niati kakene Semar bakal mbangun kayangan ana negara ing Ngamarta. Kek, para putra Pandhawa jumurung kersaning kakekne Semar. Mula aku sak kadang iki samapta ing gati sawigaing diri njaga marang Karang Kadempel. Aja ngantun ing bakal ngagru-agru gegayuhaning kakekne Badranaya, Kek. Guncang kancing langit kelap-lapaton. Lirkin sanging risang mawe gandrung. Nala Gareng Petruk Bagong. Ndaramu iki ladenana ya, Dole. Aku tak nemoni ndaramu Pandhawa. Mengko ndak dikira aku nglirwake marang kewajiban. Oh nggih Pak Sendika, nggih Pak Sendika, nggih Pak Sendika. Sing ati-ati nggonmu ngladeni ndaramu aja nganti gawe kogel kagelan penggalihe ndak ora prayoga. Oh siap, oh siap, oh siap. Wis bapak mboten usah kuwatir mang nemoni pepunden Pandhawa niki ndara-ndara kula nom-noman Pandhawa kula temonane Pak. Ya sing ati-ati Nala Gareng Petruk lan kowe Bagong. Wah, janan nyawang ndara-ndara Pandhawa iki senanu putra Pandhawa iki nyenengke ya, Gong. Apik-apik, apik-apik wae kok sandangane ya apik. Aku iki nek disandangane apik mesti apik ya, Truk. Tetep elek. Mbok muni bagus, Truk. Emoh. Wong nyatane kowe elek kuwi sandange nganggo apa-apa ya elek, soalé raimu kuwi sing ora elek. Raimu sing ra wangun ki. Tak operasi plastik po? Digapake. Dicuri ember. Curi ember ora. Sing mrayitna ngatos-atos lho, Ndara. Ngendikane bapak wau, ngendikanipun bapak kaliyan pepundhen Pandhawa, nek kanugrahane cepak pacobane nggih enggal bakal tumama. Mula wong entuk kanugrahan iku biasane nek iso ngipatake lawan pacoban sarta nglakoni pacoban. Monggo pacoban niku luwih abot tinimbang kanugrahan. Saya abot pacobane, saya gedhe kanugrahane. Bener kandhamu rek. Mula wektu dina iki rasaku kok ora kepenak. Kanan karang kadempel kok rasane kaya panas kaya ngene iki janjane ning nggawa apa. Wah, kula dhewe ya ora ngerti. Nggak kenapa ya, Truk? Ambo ora ngerti. Ngopo ya, Gong? Aku dhewe ya ora dong. Mbok menawa Ndara Antasena luwih pana babagan perkara iki. Mbok menawa engko ayo padha dipriksa. Aja nganti ana dom sumruping banyu reng. Gonjang-ganjing langit kelap-lapaton. Erkin sanging risang mawe gandrung kocap kacarita. Lampahing balaning Pandya Bathari Durga. Sangganing para raseksa jim setan priprayangan niru banaspati. Samya ngangslupi sangganing para kawula sak Karang Kadempel. Mila katingal geger Karang Kadempel. Datan kantun wonten satunggiling yaksa dandang mangur ingkang mapan angganing Sangantarja. Mila sigra ngalak Sang Gatotkaca kagyat Risanganta Sena wau. Apa? Dalem ngawur kowe ora. Ayo kaget kok ya. Lho, apa sing tak kuwatirake kababar dadi kasunyatan. Lho, lah pripun? Kakang Antarja ora ngopo-ngopo kok dadi greng kaya buta. Malah Kakang Garukaca dilarak kaya ngono kae. Wo, nek ora tak rampungi ndak malah salah kedaden. Ngaten-ngaten, Ndara. Hati-hati lho, Truk. Ndara Antasena ki wong waskita, Ndara Antasena ki wong lantip panggraitane. Iki ketoke Karang Kadempel diserang, diserbu mungsuh yang tidak kelihatan. Heeh. Ketara Ndara Antarja terus gereng kaya buta, aku ya weruh reng. Wah, medeni tenan. Terus carane piye? Aja ngalamun, aja ngalamun. Wong ngalamun iki ibarate kaya dene kurungan sing kelangan manuk. Wo. Ngono dileboni manuk liya. Ayo. Apa ora cilaka? Iya ya, nah iya ya kaya Ndara Antarja kae mau ngalamun klebon, ayo cilaka. Hati-hati, yaine iki ngarepe esuk ngene iki demit-demit do ting kliti. Oh. Do arep golek dalan nggo mulih. Mula kudu ngati-ati. Nek ora ngati-ati ngrekoso kowe ora. Tenan. Nek nganti do anteng, nganti do ngalamun, nek ana apa-apa aku ora tanggung jawab. Ayo. Wah, tenan. Bagong kang slupan kae. Tara kakane didugang raine nganti glal. Gong. Gong, wah jan eling lek kowe iki apa ta, Le? Ah! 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 Ayo Gatotkaca sambat to kowe, Gamas. Kakang Mas kula ingkang rayi. Sampun gadhahi sloga ing kados mekaten ora bakal lak gawe macak tak pateni kowe, Mas. Modar kowe. Oh. Eling, Kang. Eling kaya adimu lanang kok malah tok perwoso, Dimas. Dimas, peteng paningalku ora weruh apa-apa. Nanging saiki pun Kakang wis eling Purwoduksina. Yayi, uwalono pun Kakang. Wis eling, Kang? Wis, syukur, syukur Kang, Pak. Ngopo, Truk? Niki Bagong ngasupan niki. Ngopo ditiliki sing. Wula omongane wis ora cetha ngono. Pripun den iki? Wis kono, tambanono dhewe. Jarene wong tuwa mbiyen demit ki wedine nek diusek-usek nganggo pelanangan. Biar ngangge ora gelem metu didanono. Piye, Truk? Nyoto. Hel. Nyilih nggonku apa? Gah. Nggonmu ya nggonmu dhewe kok ora. Nggonku usek-usek moh. Ndur ngawur ora. Eh, kapok. Ah. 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 Kapok ora. Truk, wis sadar e. Oh, wis to. Wis wis kebacut kaya mbako. Kebacut kaya susur. Mempeng lek njejeli. Ha iya. Anda ora sadar kok. Wah, iblis ya ora. Wah, lah kok Karang Kadempel disobo demit akeh banget kaya ngene iki akeh sing kawula sing do padu do gelut dhewe-dhewe kae gong. Matur bapak yo. Petro eneng apa? Karang Kadempel geger, Pak. Ndarantasena Cubriya, Karang Kadempel kok sumuke ora jamak. Bareng ngono kok Ndarantarja kang supan demit. Kawula Karang Kadempel akeh sing padha kang supan. Sak keluarga padha congkrah, kanca padha gelut dhewe-dhewe. Nyumanggake, Pak. Lah pancen setan ratatanan. Durga ngumpul-lumpukke wadyabalane kon nggiri godha kekarep aku. Demit pirang-pirang, Pak. Wong arep nyingkirke demit ki gampang. Nyuwun daya kekuatan. Tak paringi aja kuwatir. Mantram iki apalno. Kowe nek ketemu demit, mantram iki unekno, mengko demit kuwi kobong. Napa, Pak? Teguh yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Kuwi bolan balenono. Nek ming demit kobong awake. Oh nggih. Teguh yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Nyuwun pamit, Pak. Ya sing ati-ati. Teguh yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Piye, Pak? Teguh yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Siap. Yuwana teguh sik. Oh. Teguh sik, teguh. Teguh mbarep. Luweh. Mung ngandane kok nesu to, Pak? Teguh yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti, guys. Teguh yuwana slamet. Slamet ning gone Teguh. Ben kae engko ora klera-kleru ora. Yo Gong yo. Yo, aku ora apal e. Ora apa-apa. Waton kendele ora apa-apa. Ah, udus. Teguh yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Teguh yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Biar mantrame bapak mandi. Ayo kene sapa ketok Teguh yuwana slamet, slamet saka kersane. Waduh, iki medeni banget iki. Ora kuat aku nyawang. Teguh karo slamet. Waduh. Teguh yuwana slamet, slamet dolan karo yuwana. Wah. Truk, aku ora apal. Teguh Yuwana slamet slamet saka saning Gusti. Teguh Yuwana slamet slamet saka saning Gusti. Lek. Wah, ora apal iki rasa sok. Aeng, ayo golekine yo asem. Piye mau Teguh Yuwana slamet slamet saka saning Gusti. Teguh Yuwana slamet slamet saka saning Gusti. Dawalke. Oke. Teguh Yuwana slamet slamet saka saning Gusti. Teguh Yuwana slamet slamet nang ngene Teguh. Ora yo kleru meneh. Ayo gong jajal kowe apal ora? Oke. Teguh Yuwana slamet slamet saka kersane Teguh Yuwana. Asem aku jane wis apal dadi kisruh. Mergo dijejeli. Lemet kaya ngono. Teguh Yuwana slamet ngaco ah modar kowe. Piye gong sukses? Sukses apa cokot e. Mangkel aku. Iso pas karo cangkemku. Mak ndlup. Yo, ih kowe. Ih kowe. Wong kok senengane ngeplaki terus ora. Ae ae ae. Teguh Yuwana slamet slamet saka kesan. Waduh. Gong demite nggawa gada. Sebabe aku dituthuk sirahku. Udu gada, Truk. Apa? Kolor. Kolor kok dawa banget ora. Waduh, duh. Rasa men to iki. Teguh Yuwana slamet slamet saka kersan deluk. Gah, Truk. Teguh Yuwana slamet slamet saka kersan. Kok gampang reng tak jejeke ak tekuk modar. Mati sakal. Lah aku nek ora melu ngewangi Petruk ora rampung-rampung. Udus. Wah. Kok ora dipateni, Gong? Ya aja dipateni iki nggo dolanan wae iki. Kaedan ora. Teguh Yuwana slamet slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet slamet saka kersaning Gusti. Weruh apa reng? Embuh truk ora iso. Ora cetha. Semrawut. Teguh Yuwana slamet slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet slamet saka kersaning Gusti. Hei! Anjur langsung mlebu ora? Bukaan kok. Ora bukaan ya ora langsung mlebu. Salahe ora ditutupi babar blas. Teguh Yuwana slamet slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet slamet. Gong, oh iki cahidan ora. Iki ora aku sing salah, matine mengarep, Truk. Oh. Nibani aku, Truk, diantaran abot tenan iki, Truk. Ora apa-apa. Ngopo ilate metu-metu kowe? Angel. Kurang cedhake, Truk. Ilatku ora tekan, wis tak kono mudhar. Kurang dawa ilat. Lumayan nggo tombo ngelak. Jijik kok ngelak. Gonjang-ganjing langit kelap-kelapaton lir kincanging risang mawe gandrung. Ayo endi wong Karang Kadempel luwe-luwe sing aran Semar Badranaya bakal mbangun kayangan ngembari panguwasaning para dewa. Oh, iki matengga rupa bakal ngamuk punggung. Mak Cilik ora sawujud kaya ngono kuwi. Jane Mak Cilik iki sing digayuh apa? Coba aku tak nyuwun mriksa. Lah kok sampean arep tegel mentala karo kakekne Semar. Monggo kakekne Semar iki ora tau pisah karo Mak Cilik Panengah. Kakekne Semar ora tau pisah karo Mak Cilik Janaka. Apa kaya ngono kuwi walesing Mak Cilik karo kakekne Semar? Monggo kakekne Semar kuwi duwe niat kaya ngono kuwi bakal mbangun negara Ngamarta. Ngamarta iki kagungane sapa? Mak Cilik melu duweni negara Ngamarta. Niate kakek Semar sing lahir batin kaya ngono kok malah sampean kaya ngono kuwi apa ora ngisini-sini, apa ora mirang-mirangke Mak Cilik? Oh, ah. Anakku nggih anakku Antasena. Nadyan wong sogal srogol ndugal kewarisan nanging ngrawit ati mutan prabeda wong watu amu Kakang Mas Njodipati. Nyata pinter wegik sarta wasis, wis ora usah ngalem karo aku. Saiki Mak Cilik nglumpuk ana ing Karang Kadempel dinteni karo Siwa Ngamarta, Rama Kyai Njodipati karo Mak Cilik sawu jajar bumi tawu. Kono manunggal dadi siji men tentrem atine kakekne Semar. Ah! Ora. Sapa? Antasena kowe sapa jajal werka? Oh. Ayo ndi Semar arep ngembari panguwasaning para dewa mbangun kayangan aku ingkang ora nrimake. Mungsuhmu dudu kayane Semar aku. Gaglak limpahmu. Ah. Uta Pandhawa tata gati wisraya Indriyaksa sara maruta pawana bana margana. Semar Badranaya. Nggih. Lho, kowe basa karo aku. Wah, dosa napa sing ajeng kula sandhek? Nek kula mboten basa arep sampeyan. Nadyan wujud sampeyan niku yaksa laire ning sing kula sawang batin. Sing kula sawang batin. Sinuwun. Cobi nek sampean pancen sampeyan niku wujuding yaksa ingkang lantip panggraitane. Nek pancen sampeyan niku pancen pinter, sampeyan niku pancen awas paningale mang presani atine Semar sing duwe niat liyane mbangun kayangan. Kula kepengin kedunungan derajat pangkat, kula kepengin kedunungan bondo donya. Mang dumuk teng pundi niat kula? Kira kula mboten wonten, pangira kula mboten ajeng kelepetan dhateng tumindak sing mboten sae. Kula pitados niat kula kaya ngeten iki mboten ajeng ngendhih dhateng asmanipun Nata Ndrawati ingkang sampun kaloka kajana pira minangka dados pujangganing Pandhawa minangka dados suwing para Pandhawa. Kula mbangun iki mung kanggo kamuktening para Pandhawa. Nek Semar niku wong momong ya mung tetep dadi wong momong, ora duwe niat kepengin gayuh derajat pangkat sing dhuwur mboten. Mboten kepengin ngembari pujangganing Ngamarta mboten. Lenggah enten papanipun piyambak-piyambak ning sing baku matsinamatan, aja duwe rasa cubriya sing ala kalih kula. Ndara sampeyan pakartinipun ngados mekaten menika menapa badhe uncat Sang Hyang Wisnu saking angganipun nata Ndarawati? Menapa Wisnu badhe kecalan kawicaksanan, Ndara? Wah. Pasisaning Bathara Wayah jagat Kakang Yantaka. Aku nyuwun pangapura Kakang dene nganti kaya mengkene lelakon iki kudu ndak sandak jebul bener. Ngendikaning para sepuh padha nyebutake wong kang ora kuat meper mubal babaling kanepson wekasan bakalan duweni rasa cubriya marang sak pepadane. Kuwi kabeh mau tuwa saka rasa ora seneng sarta saka rasa kang ora prayoga ingkang tukul ana ing jroning ati ing wekasan ora iso dipeper. Nggih, pun mboten sah diundhamana. Sing jeneng wong urip ing alam padhang menika mesti katabetan rasa ala, kapat-kataban niat ala. Nggih ming gumantung titah menika kala wau saged angendhaleni menapa mboten. Nek ora iso ngendhaleni, nggih sampun. Bakal kesulu dhateng dalan ingkang mboten prayoga, bakal kesulu dhateng margi ingkang mboten trep. Iya. Awe. Ngempal kaliyan punden Pandhawa wonten Karang Kadempel, Kakang Semar lilamu. Ah nggih, mboten napa-napa, Ndara. Tobat, tobat. Permoni arep ngopo? Permen moni arep ngopo? Batu-batu, Pak. Kula badhe nyuwun boten ketang setunggal kawula Karang Kadempel dados panganipun baju barat. Weh, ngawur. Sing dadi panganmu kuwi ora kok wong apik-apik sing mapan ning Karang Kadempel. Kawula sing ora ngerti kenthang ki ning lelakon pojok plereting kahanan aja mbok ganggu gawe mengko ndak aku nesu. Nek aku nesu kowe mesti bingung uripmu ning dandang mangure. Inggih. Aja ganggu gawe pedusunan kene. Aja ganggu gawe rong pedusunan iki sing wis padha rukun aja mbok gawe congkrah. Aku weruh kowe kemliwer ning pedusunan kene arep gawe kisruh. Wah lah, kowe sak balamu tak kumbala geni kobong kabeh. Nyuwun pamit Kakang. Jaluk getih setetes daging setambel. Ora kudara wong dandang mangure. Ora bakal kuat sarta ora bakal tedas yen to kowe nyokot marang daging ing satriya Ngawarta. Blerek kuku Pancanaka mbuh dadi. Aduh! Ah! Arsa madangi jagat tumungup-mungupaning sapucaking wukir marebak bangsa merat neng soroting surya mega lan gunung-gunung. Sedaya pun ketingal padhang. Ya Semar nggih. Pandhawa pun mlempak teng Karang Kadempel, kula ajeng miwiti nggene mbangun kayangan mujudaken praja Ngamarta. Ing embanipun kadidene gesang wonten ing kayiwangan kebak katentreman kabagyan lan karukunan tebih saking regejegan tebih saking tumindak cecengilan. Ya Semar. Sapurnaning cariyos menika menuga ing dados panjangkanipun para punden kula sami lenggah wonten ing Karangasem B lan A. Sageta dipun ijabahi dening panguwasaning Gusti Ngakarya jagat. Ya. Niring sambikala ayem ayom rukun tetunggalan manunggal tunggal cipta rasa karsa lan karyanipun. Ngan wiwit enjang menika ngantos sak dumuginipun benjang. Ya Semar. Purnaning gati sura sudra janing kang rat sobrasut kapilah darmastuti rahayu sami makarya rahayu samya pinanggih Ndara.